Niki be duwike. Wah, duit opo iki? Duit mainan ngono. Wis gak usah. Sik be wetengku. Mules. Wis gak ngurus wis. Gak ngurus kene ae. Ayo kene. Sik ta be aku wetengku. Wis gak usah kene. Baraan, wong esuk gawe molo ae, gawe perkara ae. Yo apa aku iki, Go? Gak mbok tolong. Wis gak ngurus. Jancuk koncoku manyeng kere kabeh rek. Wah.